Iki tegese napa niki kok disukani beras kuning niki cek napa? Cek nek kuning atine nek kuning sing dimban, kuning sing ngemban. Nggih. Terus napa maneh? Terus niki kok disukani kain warna-warni niku kok mboten putih ta sing polos ngoten kok warna-warni niku? Niku warna-warni dadi enten alam dono niku warnane napa mawon saged dipadosi sandang pangan. Oh, nggih. Jenenge gonta tembung pamungkas dadi pungkasan dinten iki tenggene terok mriku, Bang. Lah niki kok digendong kok mboten disuwun ya napa niki? Niki kula gendong niki mboten selendang niki emban. Oh, ngemban nggih. dawuh Gusti, ngemban dawuh maratuwa. Nggih, nggih, nggih. Terus napa maneh? Terus kok niki ngangge dhuwit receh kok mboten atusan ewu ya napa niki? Niki receh niku nek disawuraken cek kemblending atine lanang wedok cek sadar ding. Oh, ngoten nggih. Oh. Terus niki kok mboten petik urip nggih. Nek nek betere boten asal iki diarani dongkel. Besok kon iso dongkel kawibawan. Nggih, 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 nggih. Lha lan niki? Napa? Niki kalau dereng niki kok niki ndugi emas nggih. Nggih. Kok napa mboten ndugi karet? Mboten niki cek mboten ngemasi perkara dadi ngemasi napa sing barang-barang kelakon iki harus dimasi digoleki. Lah niku. Sing penting sakniki sami-sami ndedonga nggih ya. Nggih. Mugi-mugi kemanten kekalih niki Nggih. diri kersakaken saged rukun Nggih. alam donya sampai alam akhirat nggih. Mugi-mugi mawon niki pengiring ndugi pasinan nggih. Pasinan nggih, pasinan. Pasinan sing omah nggih nggih. Wangi nggih. Oh nggih. Kula nggih pasinan. Nggih.